kebak ngrasa ngati-ngati lumaksana yen to dinandra saking Mandrawa sing lopo Candrati. Anu jajane rono. Lho rene lho dilungkan. Wong bagus iki Aristiawan. Kanggo kakira caping ingkang bawis wong ayu. Musyaga kabeh dening Kanjeng Piwak Ibu. Nur Vitasari sampun kabeh dening Kanjeng Piwak Ibu. Sampun badhe halidakaken adicara panggung. Ataya Jaya Daru. Tukar kembar mayang. Dewa Daru Kalpataya Jaya Daru. Wujudipun tukar kembar mayang minangka pralambang bilih adicara panggung wedal menika sebagai kanthi dilaksana. Jokno iko lare kala. Sampun paripurna linukar kembar mayang saksor kumlawe sami ambalang gantal. Paripurna bebalan gantal jawat asta. Juru panggih saking Sanggaryah Cantika. Yen berkah duka pangestu lunesanipun Gusti Allah muga-muga wong ayu wong bagus bisa manunggal cipta karsa wiwah karyane dadi jodoh selama-lamanya. Bu, nika wonten kameramen Bu. Wonten kamera. Juru panggih hamba Kyai Atmaja pengantin putri Nur Vitasari Diki Ari Setiawan sampun paripurna laju hanjeng gusar wiswumbyah dumateng garwanipun wong ayu mrempeki antiga cinang ing bokor kenceni menawa daeng sekar staman sakala puna antiga tumapak ing padha mak prala pecah sak nalika pecah purang tiga tayu tigan pinangka pralambang muga-muga wong bagus tanam benih tanam wiji sejati dumateng Kang Pawesti muga bisa makan putra ingkang soleh saleh. Amin Allahumma amin. Purna Deni Rasumbyah ingkang Pawesti wong ayu Nur Vitasari amiji samparane ingkang raka sun pralampita angicali salering sukerta mugia tulus manggiha karaharja. Amin Allahumma amin. Ingkang kakung dipun ilangi sukerta dumateng Kang Pawesti wong ayu Nur Vitasari sampun paripurna anggenipun ingkang Pawesti hakicali saring sukerta hamba syukuripun kalian turta ingkang cinampur Sekar Tri Pancawarna junjung derajat ingkang kakung kedang saged junjung derajatipun ingkang Pawesti minangka wong bagus kedah saged junjung derajatipun ingkang Pawesti kalajengaken pradaksina ingkang Pawesti kedah anggobengi garwanipun kaping 3 minangka wujudipun ingkang Pawesti bektenipun ingkang garwa wong ayu Nur Vitasari dumateng wong bagus Diki Ari Setiawan pradaksina yen to dinandra jajar sumantika wistara dipun paringi toya wening dumateng Kanjeng Rama ingkang rasa linambaran weningi penggalih piwah mrebing kalbu ingkang tinemu ayu ayo
sampun paripurna cilik gumanti Kanjeng Ibu Ibu. Mari kita ya mening dumateng mojo penganten sekarone. Ugi ingkang rasa lirampahan. Linambaran puningi penggalih miwah merebing kalebih kang tinemu aduh Kanjeng Kamayomi. Iya ta? Iya. Gak iso sih ono kamera. Gus ganti titik asra panggi kang jenengan adicara sindur binayang ingkang awali rento nggih Mas. Gus ganti titik asra panggi yen to dina jam cara sumanti. Kanjeng Rama Hangramojo penganten sekarone temu jlibaten sastra piran janji dampar tolong lambaipun sindur binayang lesosolah diajar dewantara ing asa suntura deng madya mangun karsa tukuri handayati sacaket socek dak tembak rasa penganten ati Kanjeng Rama Hangramojo penganten kekalih temu ya apa jarak? Anak manuk tenan iki. Wis mlaku iki. Jangan pagi. Kudu ta YouTuber iku lho. Ini wasine apa? Aku gak iso ya apa jarak? Anak manuk tenan iki. Wis mlaku iki. Jangan pagi. Kudu ta YouTuber iku lho. sampun paripurna kelajengan adicara kacar kutur. Kacar kutur karo saking tirang mampus si langsung kita njono sing isine kacang kawat dhewe kawat beras kawat. Wujudipun guna kaya kacar kutur minangka pralambang tanggung jawab marang wong wedok. Mbak Nurvitasari senajan to dikek rejeki sangka gawe titik alhamdulillah ya Bu. Dikek rejeki awakeh sangka garwane. Tondo syukur marang ibu Gusti Allah Taala uga rezeki bisa kurang blawah. Yen to turah blawah besok kena gawe wong nyangka utawa Medina ya Bu. Bojone pun kali karma kacaku teng sampun katuraken dening Pawistri. Kula ingkang pamgedak ambu beli wujudipun Gunakaya. Wujudipun Gunakaya kasampun katuraken dening Pawistri. Kula ingkang pamgedak ambu beli wujudipun Gunakaya. Wujudipun Gunakaya sampun katon dening Pawistri kajenengan paken dumateng Kanjeng Rama Ibu. Kene-kene ndok tak primone ya. Rezeki sampun kudu menak tak primone kene nek. Kene ngger tak trimone muga-muga rezekimu bisa barokah. Sampun paripurna kelajengan adicara dahar kimah bocah mbanduk leladi marang bedera wong ayu nggih bocah ayu pun lagi nerok jare aku sedaya awase kuwi endah yen disawang adicara menika dahar kimah sebutane Gembul Bujana Andrawina.
Joko dahar limeh nduk apa coba sawangan nduk punya acara apa mak lha iki sing kudu perwastane dahar limeh ya kuwi nduk maksude apa mak bentuk tanda syukur mantek kekalih dumateng Gusti Allah. Enak sing ngarani dahar limah ngono gembul bujana Andrawina mempelai berdua harus saling keterbukaan, artinya bahwa mas manten mbak manten sudah sah menjadi suami istri, harus saling terbuka, tidak boleh ada yang dirahasiakan, harus saling membantu gotong royong. Bodoh lah. Ceritanya biyen mak. Ceritanya biyen mak. Bocah loro kok iso dadi jodoh. Ceritanya ku nyatane pepajengan kok nggih. Pepajengan Mbak Nur Vitasari karo Mas Diki Setia Merkuno 3 wulan pacaran. Ora suwi yo mak. Ora suwi nduk. Jodoh ora mesti kok nggih. Kadang ana sing gonta-ganti pacar ora dadi jodoh ki yo akeh. Kadang ana sing bolak-balik pacaran gak dadi jodoh ki yo akeh. Ana sing dijodohne wong tuane dadi jodoh ki yo akeh tak kandhani. Mila kita sedaya sampeyan namung ikhtiar njaluk marang sing kuwasa dene kasunyatan kaya mantek Gusti Allah ingkang kagungan. Allahumma amin ya Mak. Allahumma amin kok Bu. Sing dikarepne mempelai kekalih wis dadi kenyataan. Enjang wau sampun ngucapne janji, sampun ngucapne janji disakseni bapak kalih ibu, disakseni para tamu bahwa sudah ijab kabul sekitar jam 9. Padahal dicepat ya. Jam 8 nih, alhamdulillah sudah sah menjadi suami istri. Aku besok ya ngono Pak. Wong kuwi nuleng kok ger. Nyatane kuwi gonta-ganti ra dadi jodoh. Mangkane kuwi aja pilih-pilih yen to pilih-pilih koyo oleh bongkel. Kudune sasuk banget kaya mantep iki tuluran berpacaran langsung ditakoki saiki dadi jodoh. Alhamdulillah ya Mak. Muga-muga dadi jodoh selawase ya Mak. Disakseni para tamu khususnya pengiring kemanten kami jasani Ladang Sukawi Langkung Kalimare. Muga-muga Mbak Nur Vitasari Mas Diki Arik Setiawan dadi keluarga sing kedang barokah. Amin Allahumma amin. Iki riase sapa Mak kok luar biasa. Wah, riase kancane dhewe kok nger. Iki jenenge cantik kamua sing daleme jati kuwi. Foto niku ya kancane dhewe kena dinego. Alhamdulillah ya Mak. Berkah donga pangestu. Monggo sampun perjuangan Gusti Kristus. Ayo adik gua pilih. Kelajengake masih ke bapak baik ibu. Ibu sing tak tresnani. Sudah maling ibu. Lanjut donga pangestu. Lanjut donga pangestu ibu. Iya Mak. Sing hati-hati ya Nduk. Langgeng rumah tanggamu tentrem ayem uga-uga kowe dadi wanita sing salehah. Sing hati-hati ya Nak. Muga-muga kowe nulung urip sing kepenak. Golek sandang lawan pangan bisa gampang gangsal. Dadi jodoh selawase ya Nak.
Muga-muga kowe langkung bahagia ngantos kakek-kakek iki kaliyan aku sepatusnya. Bapak ibu lanang ya. Lembian tuh ya besan gak oleh ketemu besan ngono ya Pak Bini. Lembian. Saiki kok oleh. Lembian kan ngono ya jarene. Ibu saya tak terus. Iya, iki putramu, Bu. Sing sabeneré sok ngremoni ibu. Dene apa dina bahagia ibu kula ngaturaken sumangga ngapura dumateng Kanjeng. Anakku le. Ibu rasa muni akeh-akeh iso nangis. Ibu iso nangis, Nak. Kene apa tangise wong tuamu iki dadi saksi. Kowe urip bahagia tentrem ayu muga-muga nang mugi Gusti Allah paring berkah ya nggih. Gusti Allah paring wine. Wine ing besok bakal dadi wit kang gedhi. Lamun to kembang-kembange bakal arum kowe kalane katon mati jeneng wong tuwa. Bapak sing tak tresnani. Bapak sing tak tresnani. Berkah donga pangestu ya Pak. Berkah donga pangestu. Iya Le. Sing hati-hati ya Nak. Iling-ilingin welengi bapak karo ibu. Jagat goro dari cokro manggiling anak. Kadang nang isor kadang nang dhuwur. Bunga susah tentrem ayem guyub rukun sugih miskin kabeh duwi dadi sandangane wong urip. Luwih becik duwe sing ati-ati gemenas titi Nak. Sepira godhene sing slamonto tirampa nak amung dadi jubah. Jubane Gusti ingkang pangeran jagat. Le sing bukasan muga-muga pinten keturunan yo Nak. Anak sing soleh, anak sing solihah minangka kanggo talene bebraya pangestune wong tuwamu Banyuwangi muga kowe langgeng selawase langgeng selawase. Dumateng bertamu Gusipun warga agung saking Kalipare Bu, Sugeng Rawuh Bu, monggo dipun rabi sedaya mawon. Rendaharan ingkang sampun cumawe sedaya mawon Pak Bu. Sepidak malih ngaturaken matur suwun sedaya bertamu ingkang sampun rawuh ing wekdal menika. Muga-muga ing dinten iki donga pangestu panjenengan sedaya dipun ijabah Gusti Allah sehingga Nur Vitasari Mas Diki Ari Setiawan dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Muga-muga dadi juru selawase dan duwe keturunan wujud anak sing saleh anak sing salehah. Amin Allahumma amin. Dan juga di kesempatan tentunya siari ucapkan terima kasih banyak kepada teman-teman dari Sanggarias Cantika atas kerjasamanya di kesempatan tentunya siang hari ini. Teman-teman dari multimedia juga terima kasih untuk suwun
juga bolo-bolo dari audio Sinar Bar juga terima kasih atas kerjasamanya di sebuah tentunya siang hari ini. Selamat berbahagia selalu buat mempelai berdua. Mudah-mudahan menjadi satu keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Allahumma amin.